Awas le enek pitik berkaki sikil ngarepmu. Loh. Ayo. Kok bengoke perawan kabeh? Konangan, Drul. Asem malah konangan. Aku Siti Badruliyah. Muh tuese larang. Ra kuat tukuke cangkeman njaluk duit bapakmu. Bapakku wis ditandur kok. Lambemu kuwi mbok kira pelok, Pakmu. Sirah botak kok keramas arep pesen apa to, Mas? PD men jambret Indiai. Omahe dalang racing hell sing endi? Sampean ngetan, terus ngalor, terus munggah. Omahe bentuke rumah. Pokoknya sing pintune lawang. Piye to, Bret malah mumet aku. Nyombret iki jenglot crispy. Wah. Woi, ngopo? Wo, lah lanang no, skip. Kodam singore bondenge metu kuwi, Mas. Terus kodamu copoten. Ganti singo semoting. Singo semoting. A few moments later. Woi, bos. Woi, kopok. Ngopo? Kowe kok kaduan kaya regetan jempol. Regetan jempol cangkemmu, pe aku ireng cilik ngono. Malah ngaku. Aduh. Kadal prestoi. Jangan sentuh aku. Dasmu demok we ora.